Assalamualaikum. Sugeng pinanggi malih kalian Pak Yati nggih, anak-anakku kelas kawan sedoyo. Mata pelajaran kebudayaan Jawa, materinipun bab seni karawitan. Karawitan niku saking tembung ko, awalan ko, kata dasar rawit, lajeng akhiran an. Rawit tegesipun indah, alus, ngremit, ngkaprah, menawi karawitan menika gamelan. Nah, gamelan kuwi wonten loro, wonten seni suara kali seni gamelan niku. Ing swantara niki sing duwe gamelan niku mboten ning Jawa, khususnya Jogja Solo mboten ning niku. Ning daerah Nusantara niku do duwe gamelan. Sumatera, Kalimantan, Sulawesi, Bali, Lombok, lan sakpiturute. Ning gamelan sing paling genep lan paling komplit iku namung Ngayogyakarta kalian Surakarta. Ingkang dipun sinau ing Budi Mulya niki gamelan ingkang genep utawi gamelan komplit saking Ngayogyakarta mliginipun sarta Surakarta, nggih. Nada-nadanipun gamelan kok benten kalian musik. Menawi musik menika nadanipun kasebat diatonis. Do re mi fa sol la si do do si la sol fa mi re do. Iku nek nada musik. Nada gamelan niku aslinipun namung 5 kasebat pentatonis. Nada gamelan wonten rong jenis, slendro lan pelog. Slendro niku 6 G ro lu mo 6 G. Pelog G ro lu 4 mo 6 tu. Bedane nek nggon sareng gemung antarane slendro lan pelog, nek slendro niku mboten wonten angka 4 karo 7. Ning nek pelog ana angka 4 lan mutasi 7. Terus carane utawa cak-cakane nabuh gamelan nggih ora kena sembrono. Ora kena geguyon, lungguh sila. Sikile sila. Nggih, sikile sila. Terus dipekak. Dipekak niku dipencet. Nggih, dipencet. Senajan to kempul, kenlong, kendang, bonang, bambang, bunder, selendem, lan liyane yen aku kudu dipekak. Lajeng jeneng-jeneng rincian gamelan ana bonang, gender, selendem, demung, sarung, peking lan liyane biyen teng kelas 3 pun nate dipelajari. Nah, teng kelas 4 niki bab gamelan sing dipelajari jenis gamelan miturut wujute dikelompokke ana 5. Siji, gamelan kelompok pencon. Pencon iku niki. Niki pencu. Nggih, pencu. Kelompok pencon. Nah, sing bentuke ngeten iki wonten kenong, bonang, kempul, kempul ya duwe pencu, gong, niku ireng, suruhan, lajeng ketuk lan kempyang. Niku kelompok pencon nggih. Terus kelompok lajengipun kelompok wilahan. Nah niki batangan, batang. Niki bilah. Bilah niki. Niki bilah demung. Nah, sing kalbu kelompok wilahan niku wonten demung, sarong, peking luwih cilik malih, terus gender niki nggih. Terus gambang sing saka kayu nika, lajengipun
kelompok kulitan. Sumber suaranya sekolah kulit bentuknya ngeten iki. Niki jenenge kendang ketipung, iki jenenge bem, niki kendang, niki kulite niki. Terus niki nggih janget utawa tali janget, niki nggih saking kulit. Soh, nah niki soh tali nggih nggo naleni jenenge soh. Niki ya saka ulang. Nggih. Niki ya ulang. Niki kendang niku wonten kendang ketipung niki cilik. Terus sing rada gedhe malih kendang ciblon. Gedhe sithik malih kendang sabet khusus nggo ngendangi wayang atau ngiringi wayang kendang sabet. Iki nek sing kendang ciblon dienggo uyon-uyon, kloningan, jatilan, lan sak miturutipun. Terus yang paling gedhe kendang beduk utawa kendang bem. Paling gedhe iki. Jadi urutane kendang beduk, kendang sabet, kendang ciblon, kendang ketipung. Lajengipun kelompok kawatan. Nah niki kawat. Niki kawat. Niki. Niki kawat. Jenenge siter, siter penerus niki. Siter wonten loro, siter penerus kalih siter penembung. Sing siter penembung niku wujudnya diwujude. Terus rebab meh kaya biola, rebab. Ning nek biola lah wonten 6 utawa 4 nggih, senare nek rebab ming wonten loro. Terus kelompok sebulan. Nah, kelompok sebulan tiup, ditiup suling. Ming nek suling Jawa utawa suling gamelan niku lan nyebul mboten miring ngeten, tapi ngeten nganggo jamang. Niku dadi gamelan itu urut wujud lan sumber bunyine kapirang wonten kelompok pencon, wilahan, kulitan, kawatan lan sebulan. Sebulan ning ana siji suling niku. Mula nggih gamelan niku pentase gamelan murni mboten ngiringi wayang, mboten ngiringi ketoprak sandiwara. Niku disebut orkestra gamelan. Nah, wong barat niku nyebut orkestra sing paling komplit niku gamelan nggih. Mergo geseke wonten, tiupe wonten, terus ditabuh utawa dipukul. Lan multi suara, suaranya warna-warna nggih teng gamelan niku. Kula kinten bab wujud lan perangan gamelan kula cekapaken semanten benjang kula sambet teng babakan komposisi utawi format bentuk gending nggih. Pun ngaten riyin. Assalamualaikum. Moms and Dads sedang mencari sekolah yang nyaman dan berkualitas untuk si kecil? Hari ini telah dibuka penerimaan siswa baru Playgroup dan TK Terpadu Budi Mulia 2 Seturan. Dilengkapi dengan fasilitas yang lengkap, playground luas berstandar Eropa, kolam renang, ruang kelas yang nyaman dan luas, ditambah dengan kurikulum bilingual Islamic Montessori yang dikemas menjadi kurikulum Budi Mulia 2, menjadikan belajar tetap menyenangkan. Sesuai moto kami, bersekolah dengan senang dan senang di sekolah.